ora basa. Ora basa. Basa nggo apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah. Rekayar kaya Ndara Sencaki kae. Tanganku tak antil dhewe malah celeng-celengan ra karo-karuan. Petro kowe ngopo? Malah kerik ning ngarepe Werkudara. Mangriyen, Mas. Perkara aku arep tok cekel, arep pasrahke karo Begawan Durna, cekelen ora apa-apa. Ning nuwun sewu. Ora jeneng aku arep mundat-mundat lakon sing wis lakon. Ning apa kaya ngono kuwi walasane Werkudara karo Petro, ha? Wah, ora basa. Ora basa. Basa nggo apa? Wong kowe tegel karo aku tak basani. Wah, aku didhawuhi Durna bapakku. Saiki aku tak takon karo kowe. Sampeyan tepung karo Durna pirang taun? Terus Petro le ngomong karo sampeyan pirang taun? Diitung. Wah, sampeyan tepung karo Durna niku lagi entas. Sampeyan dadi siswane Begawan Durna. Ning kula wiwit sampeyan dilairke teng wana. Bungkus 15 taun Petro ki nunggoni ora mulih nganti kisruh karo bojo kula. Niku mergo Petro mbelani karo sampeyan. Aja nganti bungkus niku dipangan kewan galak. Engko tadi iki barisan iki gedhe, ora blas ora gatekake labane Petro. Dumeh Durna gurumu. Werkudara Petro pateni, terus tak sendikani. Werkudara kae pateni terus tak sendikani. Apa mbok anggap bener? Hah? Apa wis bener gawe Durna? Wah. Aku ora bisa selak. Kudune sampean duwe alasan. Kudune sampean duwe alasan. Iso matur karo Begawan Durna. Petro kae sapa? Petro ki piye? Petro ki kaya ngono, Petro ki kaya ngene. Ngono kuwi diceritake. Ora kok apa-apa dinut apa-apa dinut. Amun sampean niku rumangsa sampean sing ngekaki ilmu kabeh Durna. Heeh. Sing ngekaki kabeh Durna. Sampean ngerti mboten? Sing ngekaki ilmu apus-apus ning pasar sapa? Iki iso urip ning di papan. Mergo gelem ngapusi. Ngapusi demi kebaikan, ora masalah. Nggo apik apa? Nggo weteng. Weteng nek ngele ngrekoso. Petro. Nun. Wong arep mati ya omongane ndleming. Ndleming dengkulmu mlocot kowe.